Piye cek power wis siap. Jajal engko lali ora anu. Cek power ya. Oke lor. Power wis dadi. Bare. Lah iki pengontrol iki pedhot kabeh iki. Ora golek iki lho. Berarti iki jengkolan iki sik aktif kabeh. Berarti Nek oke. wae nek ora aktif kudu mesti bengung, mesti mati. Nah iki menengo ngene lho. Berarti sik normal. Cek sos berarti. Oke. Yes. Lagi. Cuaca cerah sini lor. Bisa. Aku nemu Iki iso ora dadi. aku nemu mumet wah apa. Nah, aku iso ngeplok ngetok ora mbahane iki lho sing anu. Iku iso dadi ora. Ya kemarin bilang kapan bikin lagi aku bingung jawabnya wong aku ora iso. Potolan kok ngono. Iki anune powere. Powere ketok iki 150-an. Ya motor aku gak roh jenenge ban spion. Oh, lho powere 150. Power berapa? Power 150-an, 150 watt lho. Berarti iki putih ora asline kabeh rangkaian-rangkaian ngono. Ya berarti rangkaian dhewe. Iya. Power 150. Kitun kontrole bass treble karo kita iki pre-M-e. Mic loro iki. Iki ketok lho. Iki sing tun kontrol iki. Tun kontrol itu lor. Ya isi pre-M mic halo-halo nih. Endi ae sini? Iki TR iki J loro iki. Oh ngono kuwi sih ta. Kan TR padha C945 ora salah. Utawa piro 822 piro. Saya tak geser. Piye iki cek power ya? Iya. Langkah selanjutnya cek power. Sik kena apa ora? Minta maaf lho kalau unak-unak lho soalnya suwi ra gawe video mbah niki. Iki mumpung sawah ibarat merabuk ya santai. Wedhus karek 22 dene santai ngarite. Waduh saya harganya murah lho saiki. Murah rama. Nyapa ya ini? Kayak wong ingu nih. Benek dulur butuh wedhus ya rene tuku. Stok 2000 wis gedhe. Yuh. 2000 kandang. Maksud ta? Wong saiki regane murah tenan. Lho. Cilik-cilik lho. 600, 500 ya. Enggak nyilih gimbal koncoku lali, nang mosok kabeh nyilih. Tuku wonge 900 ya. Cek pakai salon kecil dulu lor. Apa salon protol ya nih? Mikmu ya. Dok. Bang Joko mamping kok. Bisa ya suwiran kaya sari nah. Wah aku baru lewat tutup ya ngono. Kayak video. Speaker sih pasangnya. Bolo Trenggalek monggo mampir jolali subscribe. Bagekne karo dulur-dulur sing sehobi lor. Walaupun HP jadul wae ngengkel ya wae. Apa adanya. Ground endi? Penyuduran speaker. Jajal. Kayak video nganggo drone apa enak ya yang dhuwure meneng ae. Kipasnya pula ya. Oh iya. Muni. Trapone jumune cilik ngono salah ngono aja mati kabeh. Salah ngene apa nggak? Ngene iki rusak ya
entar sih nah. Iso. TR ya. Berarti Gas apa ya? nyerpes nang ngijoli nek ngono Ya ini. iya. Walah. Dari gijol ora. Lah ada malah kok rusak iki lho ora celaka. Wes dites ya. Cek lor muni ora. Loh, Nek bore. ganas. Bore kena ya. Ganas bawore. Yo. Ini tuh sih. Piye cek power wis siap. Kecil engko lali ora anu. Cek power ya. Oke lor. Power wis dadi. Bare. Lah iki pengontrol iki pedhot Wow. kabeh iki. Ranggone Siap, iki. Berarti siap. iki jengkolan iki sih aktif kabeh. Berarti Nek oke. wae nek ora aktif kudu mesti bengong, mesti mati. Nah iki meneng ngene lho. Dadi sik normal. Cek sos berarti. Oke. Yes.